bakalan aku lalekake yen anake Batu kira bakul iso nyanyi apa ora jadi ngawi kondolanku ora bakalan aku galalake biyen zaman semono grogi maksudnya karo aku nanging ketane tresnamu iku lho ya kali itu padha hei ayo goyange apa goyange nyanyine lali biyen aku kangen kangen karo sliramu halus halus lho apa nih fotomu ning dompetku biyen aku kangen kangen karo sliramu sawang-sawang fotomu ning dompetku wong kuwe ra nyoto tak sedensa asik aku kalila tresnaku marang kowe iya iya agrogi lon asik rasa tak kangen saben dino ra bakal ilang tresnaku marang kowe asik wis sebab gremeng menang goyange tok Mas iya wis menang goyange tok iki wis tekno wis ya tarik terus terus tambahi lho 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 gak bahaya ta gak bahaya lah terminal mati yo gawe gantenanku iya ora bakalan aku ngelaleke biyen zaman semono aku janji karo aku nanging nyatane tresnamu yen aku kangen kangen karo sliramu gak kuat aku halus halus fotomu ning dompetku yen aku kangen kangen karo sliramu sawang-sawang fotomu ning dompetku apa kowe Ya, ora asik. krasa Hei. tak karep saben dina lho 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 nanging ilang tresnaku marang kowe apa kowe ora krasa tak kangen saben dina ra bakal ilang Ya. tresnaku marang kowe asik wah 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 gak beres iki. Tadano penyanyi menang goyange tok Mas Pak Molora Apa sih, yo? Matur suwun, apa sih, yo? Malah digayat lagune lali. Matur suwun. Ini suatu bentuk kehormatan Ya. ya, perwakilan dari Karang Taruna yang saya hormati. Dan juga saya tidak memperpanjang lebar kata lagi. Sekarang kita meluncur perwakilan dari panitia. Saya mohon untuk panitia dimohon naik ke atas panggung, satu bentuk perwakilan yang sudah siap. Boleh dijogetin 3 orang 4 gak apa-apa, yang penting tertib, menunjukkan kalau panitia panjenengan semakin kompak semakin di depan. Ayo, untuk perwakilan dari panitia naik ke atas panggung, karena ini satu bentuk kehormatan di hari ruatan desa ini. Semoga kedepannya seluruh warga masyarakat Kupang diberikan kejayaan, diberikan keberkahan, desanya semakin maju, semakin kompak dan semakin solid. Tepuk tangan spesial untuk panitia Kupang.
Untuk menemani panjenengan, langsung saja saya kasih salah satu artis cantik terbaiknya Jawa Timur, Sidara Ayu, artis kebanggaan kelahiran sejarah pribumi Panonan Teteh Pasundan. Mon pangot ningali hirop batur ramis panon rapat kana halis bangep sinis. Unjangan jangka tetangga di Salembur sungut ngebudi batin ngomongkan batur. Langsung saja isun persembahan kanggo Riko Adis Adelia masih bersama Sastro Laras Campur Sari. Iya. Sastro Laras. Perwakilan Sugeng dari dalu. Panitia. Selamat malam. Mau nyanyi lagu apa? Ini wonten pamundutan tembang nopo? Di awal tahun 2025, mudah-mudahan harapan kita Indonesia ndak ono wong melarat. Amin. Amin. Spesial buat Indonesia Raya. Jamu pegel melarat. Ya, amin ya. Lurah. Boleh diucapkan juga Urusan selamat sodako malam, nanti ya. untuk Iki panitia pada semuanya. melarat, berarti ke jamu pegel melarat. Jadi gak apa? Ya gak melarat. Sastro Laras. Oh ya, bisa langsung ya streaming di Padang Bulan YouTube channel ya tentunya. Sastro Laras. Kumpang digoyang bersama-sama dengan Sastro Laras. Dek rini yo takani. Wonten apa, Pak? Ojo pencap larakno ati. Dek dasku aku ngelu aku nyitur memari yen dikongkon mbok loyang dilakoni kok malah mbok tinggal nonton TV asai. Mas Boyo kowe ngerti duit sing andi dikowe tuku kowe belanjane rong bejaji bumbu dapur kabeh entek gerindrasi aku izin ben dino ditagih sok kapan utangku kok sauri Wangi kerja gelembur bangi nang koyone ayo ora mesti tak rewangi muter tekan bali nanging kayane ora mesti. sajane aku wis ora kuat sajane aku yo omong larat kok pengen duwe sedan mengkilat duit 2 miliar
pencap narane ati dek ndang gawe kopi das kung alukit wingi dorong mari yen dikongkon kok yo nang dilakoni kok malah mbok tinggal nonton TV. Pas yo kowe ngerti duit sing ati digawe tuku kopi Bayaran iki wis tak lungno kabeh. Kalian nggih belanjane rombel jaji bumbu dapur kabeh enek garing Roan karek rasake. aku isin bendito ditagi soapan utangku tok sauri Tak saurane kabeh telang lunas. yo Kata kayane ayo ora mesti karewangi ngider tekan bali nanging kayane ora mesti. jangan rungokno Pak nggih sajane aku yo omong marah Buat sajane sajane aku wis pegemaran kepengin duit sedan mengkilat duit sak miliar lan omah tingkat sajane aku yo omong marah sajane aku wis pegemaran oleh no jamu pegemaran sopo ngerti besok dadi konglomerat abe dadi konglomerat sopo ngerti besok dadi konglomerat Sopo ngerti Oke. besok kita jadi konglomerat. Amin. Amin, amin ya robbal alamin. Matur kasih buat Sastro Laras. Ya. Yes, Sastro Laras terus suwun. Terima kasih juga Pak. Mau nyanyi lagi? Kebelet. Kebelet apa nih Mas? Kebelet tok. Yang nyanyi yang mana? Jenengan di sini saja dulu enggak apa-apa Pak nemenin goyang nggih. Oke, agak ke sini boleh karena ini mic-nya saya enggak bisa ke sana ya, Mas. Lah nggih. Langsung saja kembali kebelet bareng Mas siapa? Mas. Yo. Selamat datang buat para tamu undangan. Selamat menikmati hidangan. Buat kakak tunas muda, angkat tangannya. So datang yang baru hadir. Ayo Mas, terima kasih. Enak apa? Nyade oh, ojo ado ado. Memeto tak ambisi iliri-iri. Neka kruku, tonggo kanan keri. Iki aku ya wis nafsu. Terima kasih. Aku bengi, aku njaluk iku. Iku apa? Karo ototku aku yen gak ngono ora iso turu
iki lho sedekah jenenge. Iki piye dadine? Wis kadung kaya ngene. Iki wis mentol nyengkal kaya capite sandal. Wis dusel-dusel nang jero suah. Aduh, Dik. Heh, heh, heh. Weh, ae cai. Satu-satu tower wis. Wes kata das aja. Iki piye satine? Wes kadung kaya ngene. Iki wis mantol nyengkal kaya capite sandal. Wis dusel-dusel nang jero suwal. Ku apane? He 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 he. Ya. Aduh. Aduh, raya cepet guys. He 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 he. Ya. Mana bro? Ayo delok duwike. Monggo tarik. He he he. Aduh. Wis katedas. Katasi nopo mboten? Katedas. Tepuk tangan spesial untuk panitia. Luar biasa, luar biasa. Selalu rezekinya nggih. Betul, semoga ditambahkan banyak rezeki. Juga seluruh warga masyarakat Kupang diberikan selalu keberkahan dan kejayaan. Betul, Semakin tahun misteriusnya semakin kembali. maju. Oke, terima kasih. Adis Adelia, tugas kamu sudah selesai.